Arit suket tanduran lur, iki suket gajahan. Iki ngarite posisine ning pinggir kali lur, ning tanggul. Nah, iki posisine banyune sik rada gedhi barudan gitu. Nah, iki suket iki bar kebanjiran gitu lho. Sukete rada reget. Makane ngarite kudu dirit dhuwure wae ora mepet ngisor reget. Nah, iki ya adai karung wae lho. Salahe posisine angel iki. Goreng tanggule ukurane cilik paling semeter iki. Nah, dadi di anu langsung gede karung lah. Nah, tapi sih untuk sekarung lumayan lur, saking ngarep angel lah. Wis untuk sekarung wis teko omah langsung ke kandang. Nah, di kandang ini nah wis sabune langsung parah wae lur. Soale sabune ya wis oleh ketik ya ora dipakan.